wis kana langsung dinggo engko bar beduk. Bar beduk. Bar beduk, bar beduk. Si kae ora ngerti lagi turu apa belum kok motor geber. Oh iya ge. Woi, mari kowe. Ana apa, Pak? Ana apa? Ana apa? Ana apa? Kok golek numpak motor yang bener? Ki bewis bener. Ora bener tuh nunggangi karo kemurup. Bener apa, Nek? Kok berisik kayak gue kok? Berisik, siapa sing berisik? Lah gue motormu apa? Oh, motorku. Wong sing berisik iki motorku kesuwe menyong. Lah cong ora nyong kon ngomai motor apa mendarane wong gemblung? Ya mending nyong ngomai sing duwe, ngomai wong gemblung. Hish, dene iki kan gawa-gawa wong gemblung. Ya nang apa sih? Ora terima, Pak. Gelut bayo. Gelat gelut gelat gelut. Ge, Rika ge wis tua, ora usah gembelengan. Oh, sing gembelengan be koe kok. Oh. Bocah suwe temen sih keberisi, janjian jam 4, jam semenan sampai teka. Orang ngerti kon, nyom iki kena kasus bro. Kasus apa? Ketilang apa kepriwe? Iya, nah ketilang kan nang polisi, kena kaki-kaki bro. Jadi marah kena suwe, jadi keri nyong. Walah kepriwe sih. Ya bro, nyom nambah pisan dia ketemu wong tuane kemampleng banget, kemeladak banget sumpah. Bisa-bisa nek, kepriwe ceritanya jel ceritakna. Nyom kan miki lagi mengene bro. Kowe kan ngerti dewek kenal pot ku anjel ya, tek jajan nang jalan tek. Kebar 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 ana wong tua ki ngaso dengar kesu-kesu dewek. Oh, gue wong tua ra tau nom gue. Nanti wonge siki wong tuane? Moko wis ngerti wong tuane nang Malaysia. Utu wong tuamu. Wong tua sing mikir ngomai kowe maksude dablok. Oh, ngomong ya. Ujar-ujar munyong ngentut apa ket mau? Lah dening kowe malah melu kesu. Kowe iki takone ndelok pundur kowe silit pitik, takone wong tua sing omahe kowe nang ndi, malah semure wong tuamu. Oh, wong tua sing omahe nyong kae nang kana sanding sawah, agi tongkrong ge nang ditepukan. Sanding sawah. Oh, ge. Kerja di pe ngomong motorku, Pak. Motorku kan lebih seru moni nek. Oh, dadi kowe. Yuk. Jos malah yuk. Mas, Mas, arep mung ndi? Walah bocah kiye. Biasa bro, bujang. Ya jalan-jalan nunggang motor. Emangnya kowe jalan-jalan nganggu sikil gitu. Orang kesel Pak. Lara sikile bro. Apa iya sih mas? Wong jalan-jalan ya nganggu sikil. Wong jalan ya nganggu sikil. Nek nganggu motor ya motoran. Lah, karep-karepmu. Sikil-sikilmu iki kok. Punya dene motor ya bro. Ya yes. Di motor bebuah melaku kesel lah. Motor-motorku orang jaluk nang biung mo. Oke okay, bro, melaku bawa sih gila varisnya sengkok. Ngomong iya. Dong kayak kita ya. Susah diaputasi. Imunisasi barang bro. Apa iya sih mas? Ya wis mas, nyotok bonceng. Apa ngomong apa? Apa bro? Jaluk bonceng. Ngomong kayak kasih tahu. Oh iya bro, oke. Motorku nek ngebonceng kayak uang-uang kayak kowe ge. Bebek banget langsung gembes, langsung bebek melaku. Nek ngomong wadon langsung ngeng jumping bro. Rasa banget bro, kayak kowe bro. Kayak gue bro, sing dimaksud, ngerti kowe? Bocah apa sih gue orang bonceng? Isep temen mas, nyung bonceng mas lah. Gue tau tuh kena bensin. Hah? Apa? Harap nunggu kena bensin. Ora usah bro, ora usah repot-repot nyukokna bensin ge. Nuku bensin ge sesi kombang-kombang, bro. Masih bisa buat renang, bro. Waduh, kowe yen cukup turah-turah mbalang ngono bensin. Kenang gong ising barang ya, bro. Cewok. Oh ya, bro. Aku sikit tuh ide, bro. Ide apa? Dadi kaya bro ide nek ke bocah selangi motormu bae kon geber-geber kaki sing mau ki nongkrong nang wit gedang kae. Men dewek ora usah nganang-nganang, bro. Iya, cocok gue bisa kayak ngomong-ngomong. Bro, kok tak selain motorku gelem? Ih, temenan apa mas? Ya temenan, masa tembelek. Bisa mbok wae ngomong motor aja. Nganggu. Ki aku kon nganggu apa kon nyelangi sih mas? Astagfirullah, iya aku tak selangi. Terus dinggo.
Nah, gue masalahnya mas yang diselangi, aku orang diselang. Walah, bos, get, tak jelasnya maning. Kowe diselangi motor gie, udah kon ngumbah, tapi diselangi dinggo. Dinggo? Gue aku apa mas? Gue gundulmu, tak selangi. Kenapa aku orang diselang mas? Gie, kowe kon nganggo, udah kon nyelang. Lah iya, gue aku kan berarti. Gue kowe. Wis kene lah, gue kowe dinggo. Wis gue dinggo. Oke, dinggo. Kita doki kopi. Oh ya, ge bro. Kowe nganggo motor kiye lewat sawah sing sanding kuburan ya. Dijajal kenal potek main apa ora geber-geber, oke? Okay? Iya, Mas, iya. Wis kene langsung motornya dinggo. Engko bar bruk langsung digeber-geber sepol-pole ya, sengkenceng-kencenge, oke? Okay? Iya, Mas, oke. Okay. Ya wis kene tekan dalan. Stop. Apa mas? Fuck you! What's all this relish to me? Do you smell? What's to me? Ini kesu bos. Orang kesu ke priwe. Wong kan domai malang guyu. Wong kan lucu bos. Orang guyon. Maksudmu apa ngeber-ngeber nang kene? Nyong anu dikongkon mas. Dikongkon siapa kowe? Dikongkon nang mas-mas sing nang kana, bos. Kanan dik, sing gendeng kowe. Ya nang kana, bos. Anu aku kon ngeber-ngeberi jenengan men budek. Oh, kowe anen kae. Jeldi yo, warani. Ya yo, mas. Yo, balik. Kesuwen banget. Iya, mas. Kamu bocah, kayak mikir sing atik motormu diantemnya apa ditutup genteng nang kaki nyerah ya mesti lah, berisik paham motormu mau ngerti dewek kowe kerasa nyum motor sing gede langsung aja diantem, pring iya bro, kenal potek, wis digeber-geber nang ngarep kaki nyerung ih, semua sih mati ya bro, kaki ini ya gue digeber sama motorku bisa jadi gue nah oke mas, yang ngongkon-ngongkon geber-geber ih, sul. Kowe apa? Sing ngon geber-geberi aku? Udu kok, Mas. Aku ora perintah kon geberin jenengan, Mas, ya. Aku perintah ngebere kakine, Bro. Ah, sing bener kowe. Kakine siapa? Ya, Bu, Mas, kakine siapa, Mas? Kae sing nang kaki-kaki pinggir sawah kae mau anu kes ngome aku. Dadi ya tek wales, atik motor kuwe kon geber-geber. Alah, cerek iki. Kowe bocah loro ngon geber-geberi aku. Udu yakin, Mas, sumpah udu ya. Gua anu bocah toklo, Mas. Ora usah gugu karo bocah kae, Mas. Oh, baik gue. Wes, hidung ngapura. Mas, ngapura banget ya, Mas ya. Iya, kamu ngapura banget ya, Mas. Sorry ya, Mas. Aja maning-maning. Iya, Mas. Hati-hati, Mas. Wes, bocah ngumpul. Tapi ini malah bocah ngusir kebera. Dewek sing doma itu di pas niku. Eh, maksudmu apa sih? Wong kon geberi kakine malah kayak krambil diselumbat digawani ngeneh. Kan dadi nyosing doma iki karo kiye. Ya kurang ngerti, Mas. Wong ageng geber-geber. Kau sing anak. Kau priwe sih? Mana balik maning? Wis ana, wis pati-pati diwai motor, balik ana. Diwai diselangi. Mbok ngerti dewek, kene diselangi orang mudeng ngomong bae diwai. Ya wis ana, cepet balik. Iya, Mas. Aku tak balik. Wis ana. Pokoke engko geber sepole ya, kenal pote. Ber kayak gue kudune. Ya wis, Mas, bareng, Mas. Motor siapa sih geber-geber? Bisa Apple. Weh, Mas, kayak omongin kayak. Anak apa ki? Sit. Kis motor apa Mas? Mau ini jemudu temen kok? Ki bu motor apa ki? Aku kurang ngerti. Kurang ngerti? Lagi motornya siapa? Ya motorku ki. Motormu? Dan aku kurang ngerti. Nyono dinaik ki. Kurang ngerti.
Dewi, Dewi siapa? Orang ngerti ki dene siapa, ujug-ujug mikir langsung dinei. Wih, sangar temen ana wong aweh motor kayak gie, jalan onek nama ning. Ya ki. Wuh, mangga, pon ini belgedrek-belgedrek, jalan ber, ber. Bapak Mas, kata nih, kita bayari lah. Bayari? Bayari pira, Ki? Seketewu lah ya, kita demen banget aku suaranya, tak bayar sih, Ki. Seketewu. Ya nyaw lah, Ki. Ya, duitnya. Kesepun ya, Ki. Oh iya. Nuli motor main, Ki, suaranya yakin. Bro, apa? Kayaknya ki kakinya kupingnya ki langsung jebol ini. Kenal lah, ngerti dewek motorku. Iki bocah. Eh, bro, bro. Apa, Mas? Apa? Kepri, Bek? Kepri apaane, Mas? Cure lah. Pokoknya miki duwe tugas. Tugas? Tugas apa sih, Mas? Oh, alah. Eh, di motorku. Ya miki kowe kan kon geber-geber kakine. Oh, motormu wis dituku nang kakine. Lah ki duite. Aduh. Hah? Didol motorku? Motormu udah kok didol? Walau kamu yang bawa geber-geber, udah kok didol? Udah motorku, udah mau jarang gua aku. Oh alah, dul kacap! Ah, napa, napa, napa? Ya cong ora nyong kon ngome wong. Lho dening malah melu kesu sih. Kowe ditakoni andelok mundur kowe silit pitik. Pas kepri mung dek. Iya kae di mung ditakoni wong tuan. Ayo jalan-jalan. Ora kelalen ding komputer ning ngomong jalan-jalan. Lho. Lah karepmu iki karepmu iki. Ini udah nih motor ya, tik motor bro, beboh kesel nyong bro, ngapa sih melaku ngono motor kok? Oh. Yuk, makan lah. Yuk lah, tinggal baik. Ngapa sih orang di briefing ayam dinge? Nih, kok kok semuanya ini goblok? Gimana tuh tadi? Kok ngomong gerok ya? Terus ini ngerasain kok sedetik loh. Kare sik wis bocah lho. Ora ni kowe, metu kok. Brusuk kowe. Yo. Cukur pelek kandhane ngono kae nyung iki ngores suwe. Loh, yo Mas ngapura ya Mas ya. Yo ngapura banget Mas, sori ya Mas. Temen ning. Yo Mas. Kok bingung sih? Kok ngrasani kok sik, Cuk. Berarti lu ngamba dana dosa itu ya. Kok ngrasani sik. Sik yo ngrasani sik. Yo. Yo Mas ngapura ya Mas ya. Yo ngapura banget ya Mas. Asu nak diana ngaparu. Ngaparu gitu. Goblok sih ngaparu. Lah cok ora sama wong juga kan. Yo asu ya. Kok ora gue aja tadi mikir mandan amon. Ya yo. Yo Mas, ngaparu. Yo yo wis wis. Loh, kepri wis sih ngono balik maning. Cepat-cepat diwe motor balik kana. Diwe. Lah nek kok ngerti dewek diwe ora ben ngangguk. Dise lagi ora ketemu. Slang era muto. Loh, kepri wis sih parane kana? Cepat-cepat dislang ngono parane balik. Baik. Loh, kepri wis sih ngono parane maning? Cepat-cepat di slang. Kepri wis sih ngono parane maning? Ana, cepat-cepat diwei balik. Diwe motor iku ya ben. Ngaparu lah matamu. Sama mojer pun yo. Malak ke gua belum tane. Yo. Loh. Apa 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 apa. Kepri wes.